Sumpang parate janing-janing taluka kadilangit mambang tepasulayan panopamaneka Permara remangus wamyung ambrengengeng kate karananing kaswase ong ya jagat pangestu ngorwayah para jagat Salindri aja kaget sira ingsun miji ana ngarsanira ya ning kedaton negara Wirata Salindri padha raja sapratamu Salindri unamit pasang Kalimantabe dina bena ngelodoni dina bena saking siku dendhaning Bathara Sinuwun kepareng paduka miji dumateng piswanipun ingkang ngabdi pun Salindri wilujeng sowan kula bekti kula kunju Sinuwun ya Salindri tak tampa ora liwat pangestu ingsun bae tampanana kawula nuwun inggih sampun sanget anggen kawula pundi andadosna jejimat dayanana kasantosan Sinuwun Salindri wonten paring dawuh mestine jeneng sira kaget merga jeneng sira ingsun timbali ana ngarsaning ingsun ya ana ngarsaning Prabu Matswapati yektine manggene Blaka Suta ora tak tutup-tutupi anane aku nimbali kelawan kowe kuwi aku bakal nyendhu kelawan apa kang wis dadi pokal gawemu teges yen to panjenengan ingsun paring dawuh kang kaya mangkono teges sira Salindri duweni luput tumrap praja negara Wirata Nalendra Wirata Prabu Durgantana ki nalendra ingkang awatak sama beda dana denda tegese ingsun iki tansah ambau marang kabine yen to senajan to dudu nayakaning praja utawa dudu kawula utawa dudu kadang stana saka Sang Prabu Durgantana nanging yen duweni labuhan tumrap praja negara Wirata mesti bakal tak paringi ganjar ingkang sakmurpat inggih nanging ora nyawang mbuh kuwi sedulur mbuh kuwi sumitra ruwang lan sapanunggalane senajan to tunggal getih lawan nata ing Wirata nanging yen to duweni luput tumrap praja negara Wirata mula kudu
diwenehi paukuman. Kamangka kowe iki wong liandrayan, kowe iki wong neneka, kowe iki abdi taman keputren. Lah kok kowe ngasih wani tumindak kaya mangkono. Mangke rumiyin. Tumindak kula tuwin laku kula ingkang pundi ingkang damel dukaning manah paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Matswapati. Salindri wonten dawuh. 3 dina kepungkur. Adhiku sak telune lan adhiku sak kloron ya kuwi ingkang utama adhiku rupa Kenca sarta adhiku Kenca Rupa kapupuing rono Madyalaga. Merga saka pokal gawene bojomu ya sisihanmu ingkang wujud Gandharwa nalika semono nganti gawe jalaran patine adhiku sak kloron. Yayi Rupa Kenca apa dene Yayi Kenca Rupa. Mula kang saka kuwi Salindri. Aku arep menehi pidana pati karo kowe Salindri. Sarating pandam sumula madang isroning masarean ngenani wadana lir katon kang remu-remu kalingan ngangrangan sang Dyah Manah ingkang sumungkam kuling ong Babo Yayi eman Piratentik Branta aywa sungkawa nuwun sewu sinuwun sepinten kalepatanipun ingkang abdi pun Salindri tuwin dosa menapa paukuman menapa kemawon ingkang kedah kula lampahi kula sagah lair lan batos kula mboten badhe swala nanging kula namung nyuwun gending kula menika piyai putri kula menika tiyang wadon kula menika ugi tasih nggadahi tiyang sepuh wonten ingkang mapan wonten ing tanah sebrang pramila kula nyuwun kawelasan paduka Kanjeng Sinuwun Karana anggen kula nyuwun pamit kaliyan teng tiyang sepuhipun Salindri menika badhe pados pangupa jiwa. Teka kula dumugi mriki malah namung badhe dipun mejahi kula mesake dhateng tiyang sepuh kula sinuwun. Jagat Pangestu Wah, ratu sing kepi aku iki. Lah kok tegane tegel-tegele arep mateni anake wong. Iya. Ngrumangsani ngregawe penak le ngopeni ning angel. Mbasan wis lair malah kok mengarep tak pateni Jagat Pangestu Salindri. Wonten paring adhawu. Wis ora usah tangisan. Jeneng ingsun ora bakal sida matrapi pidana pati kelawan jeneng sira. Matur sembah nuwun. Nanging aku njaluk kowe minggato saka praja negara Wirata. Ngestaken dawuh nyuwun pamit. Jeneng antos paripun samembal wacana. Kasarula jaripun Sang Rekyana Patire Beta Cipta Rengganira. Sinuwun ketiwasan sinuwun. Mangkahang rasa sumbar bawa lindru bumi konjing kumaludu kuntur katuk lumembak banyu kumambang patih nirbita isinuwun
mlayu-mlayu ana apa pate? Mugi dados ning kawuningan. Ingkang abdi kepatihan badhe ngaturaken ketiwasan. Lho, ketiwasan piye? Aturuninga bilih sak menika wekdal menika negaring Wirata kinepung wakul binaya mangap menawi kula titik saking genderanipun menika wadyabala saking negaring Trigarta Ngastina kaliyan Ngawangga dados tunggal sinuwun. Jagat pangestungur ora pangling iki pokal gawene Prabu Susarmaya Prabu Susarman sing sajak kepengin males ngudi tuwuh lara wirang seta wonten dawuh kepiyakno barisane Kurawadyabala estuaken dawuh utara wonten dawuh singitno adimu tari dimen aja ngasih dadi boyoan yen to negara Wirata kelakon bedhah estuaken dawuh budhal. Maju, ayo, maju, gempur, rokok ilegal, ayo gempur, Wadya Wirata, ayo maju. Maju. Ayo. Maju, maju bolonge. Ayo, tebak mundur. Ayo, liane kemur. Ayo, kayak mangan tuh soto, ayo. Angler bawane kang sinung ati gawe gelar hung. Wah, Patih Nirbita Surtayuda Arawa. Aku Belopati negara Wirata mati dening aku. Oh. Angler bawane kang. Wah. Wapamu
do maju le. Ini Kurawa. Mirim-mirim kembang opong tratebang sari mulat perayungan long alengkung ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk saandhap pepodo jengandika Sang Raden Utara yo Kedhi Wrihatnala yo kowe ngaturke bekti ana ngaresaku tak tampa ora liwat pangestuku tampanono nggih Raden sampun sanget anggen kula pundi ndadosna jimat ndayanana marang kasantosan lair lan batinipun gesangipun ing ngabdipun Kedhi Wrihatnala. Ya, wonten wigatos punapa Raden? Wrihatnala wonten timbalan. Adhiku Utari ndi? Adhiku Utari mbok papanaken ngendi? Kenging punapa jengandika nyuwun mriksa babakan ingkang rayipun Gusti Ayu Utari. Mangertiya kalamun wektu dina iki negara ing Wirata bedhah kinepung wakul binaya mangap dening Nalindra ing Trigarta Ngastina sartaning Awangga. Mula kang saka kuwi dimen aja ngasi mengko adhiku Utari dadi boyongan. Adhiku Utari bakal tak singetake. Wrihatnala. Nuwun sewu Raden Utara. Wrihatnala wi menawi watak wantunipun Sang Raden Utara kados mekaten menika kula kinten menika sanes watak ing satriya. Lho. Dasar mopo kowe ngucap kaya mangkono? Cobi to. Saumpami Dewi Utari menika rayinipun ingkang abdipun Kedhi Wrihatnala, tartentu kula mboten maelu kelawan kawontenan wonten ing Karang Taman Keputren awit ingkang baken menika kawontenan wonten ing alun-alun wonten ing Kutagara kalian kawontenan wonten ing Karang Pradesan langkung rumiyin inggih kedadipun menggali jalaran menawi bab Taman Keputren menika rak putri sawijining negari utawi sawijining prameswari ugi saged dipun wastani. Pramila kula kinten sing ngandika Raden Utara menika jiring getih wedi mati awit mboten wantun manggi mengsah ingkang sakmangke sampun angadang wonten alun-alun wonten ing Kutagara negaring Wirata Raden Utara. Piye ucapmu piye? Kowe muni piye mau? Kowe muni piye? Piye? Kula kinten jeng ngandika Sang Raden Utara. Menika satru ingkang jiring getih wedi mati. Katitik mboten wantun manggi kridhaning mengsantring pabaratan. Balena pisan meneh. Balena pisan meneh Wrihatnala. Inggih Raden Utara menika satru ingkang jiring getih wedi mati.
Matna sastra jendramu. Saiki perkarane Wratnala karo perkarane Raden Utara. Dudu kok perkarane wong Wirata karo Wadyabala sing padha ngepung wakul baya mangap. Nuwun sewu, kula jengandika menika sesembahanipun ingkang abdi teka wantun Amulasara merjaya kaliyan ingkang abdi pun Wratnala. Ucapmu sing kaya mangkono kuwi gawe runtik atine Raden Utara lajeng kepareng jengandika tampana tungakku Wratnala. Ayo, wis wani ngatet jejeg kowe ming wong wandu. Lho. Walah, menungso ora tatanan. Lah kok dadi awakmu atos kaya ngono? Pamer kadigdayan. Pamer kadigdayan sampun kula aturi nderekaken dhateng lampahipun ingkang abdi. Piye? Nderekaken lampahipun ingkang abdi. Arek yandi sampun kula aturi mbangun miturut kemawon. Swanya ngambreng kati karenaning kaswase yaning marga amalagung tumiring Sang Gandawastrat. Wratnala wonten dawuh dosa gedhe kowe. Dosanipun ingkang abdi menapa? Dosa gedhe. Sawangen iki kreta pusaka Kyai Garuda Yaksa. Lah kok dadi totokke separan-paran iki karepmu kepiye? Nuwun sewu. Wonten mriki menika mboten wonten ingkang nami wingit, mboten wonten ingkang nami kramat. Wekdal kados mekaten menika wontenipun menika namung siyaga. Antawisipun siyaga menang utawi siyaga mati. Terus karepmu pramila kula suwun kanthi sanget Raden Utara kula aturi manjing wonten pagedhunganing kreta. Tumuli ingkang abdi pun Kedhi Wratnala sak mangke ingkang badhe dados kusiripun Raden Utara. Piye? Kula ingkang badhe dados kusiripun Raden Utara. Ora blawanan ucapmu, Marat. Aja waton bisa ngucap. Dadi kusir kuwi angel lho, Wratnala. Mungkin dados ning kawuningan. Kula menika rumiyin tau tate meguru kalian panengah Pandhawa pun Raden Arjuna saderengipun panjenenganipun seda. Pramila sekedhik kathah kula mangertosi yen menawi babakan olah kredaning kreta. Yo, ning ora sambi mangan lho. Inggih. Ora sambi mangan. Ngestaken dawuh sing ning arep ngelih. Ngestaken dawuh. Lho, gek kaya ngono kuwi. Muga-muga keleleken piringe. Panjenengan menika sampun yo tak turuti saiki penjalukanmu, Marat. Wingis-wingis katon lir landheping Trisula
netra marakata lir kabaranang ing walah menungso ora tatanan Lah kok dadi kahanan pabaratan kaya mangkene iki Wadyabala saka Ngastina entek, Wadyabala saka Trigarta entek. Ya, sawangan kridane nata ngawangga Prabu Karna Basusena. Aku nglepasake Jemaring panah Nyai Naracabala, Wirata ora udan Jemaring aja takon dosa marang. madaning alun-alun negari ing Wirata. Nenggih Sang Kedhi Wrihatmala miwah Sang Raden Utara nalika semanten nyumurupi kridhaning mengsah. Eling-eling ing wau Sang Nata ngawangga Sang Prabu Karna Basusena Sang Suryatmaja sampun nglepasaken panah Kyai Narasabala ingkang satemah negari ing Wirata dados udan Jemaring. Eling-eling satra ingkang arang-arang perang Sang Raden Utara nyumurupi lakuning Jemaring ingkang kebat kaya kilat kesit pindha tadhit rumaos giris samadaning penggalih ing ciptarsa uncat saking pagedunganing kreta tanggaping gatiri Sang Kedhi Wrihatmala linarak wani mestakaning Sang Raden Utara dawah kalanggap putra ing Wirata wau. Oh, medeni tenan. Woi! Karepmu piye to? Karepmu piye? Kowe banci kok penjalukanmu akeh lho maksudku. Mbangane kowe mung dadi rereget pateni yak polo ning kene sisan padha lanange. Raden kula aturi sareh. Sareh piye? Aku anak ratu kota jambak. Dumeh wis mapan ing pabaratan. Apa mbok anggap perang kuwi nganggo pernatan ngono piye? Apa mbok anggap perang kuwi nganggo tata krama? Sampun. Menika dimunculaken ora tak culke. Ora pati-pati tak culke. Ora pati-pati tak culke yen to kowe urung njaluk ngapura kelawan aku. Nah, ngono kuwi. Wis macek tiwas macek. Bulna kendhange agi nyecek udut. Karepmu piye? Karepmu piye lah aku dadi tolarak saka pagedhaning kreta. Panjenengan menika wong jirih, cetha jirih banget. Jelas banget, cetha banget menawi jengandika menika satriya ning jirih getih wedi mati. Piye? Piye muni piye mong? Jirih getih wedi mati. Piye terusno? Ngarani karo putra Wirata sageleme dhewe parat. Sampun. Wong perang niku goleke menang. Yo.
sampun ngantos ingkang perang menika malah kula kalian panjenengan ana karo bolone dhewe kok perang. Terus karepmu gantos kalenggan. Ganti kalenggan piye? Jenengan iki ingkang dados kusir kula. Goblok banget. Lho. Olah iki jane jemaring ki angel. Kula saged. Mosok inggih. Kula menika muridipun Sang Raden Arjuna pramila kula sekedhik kathah. Yo jan wis. Wah, jaran ki. Sangking kutha sang Kurukala Yanamutusa sang Sri ing beban singgo sampun no jarene arep akur karo Baladewi kok kaya ngono. Akur piye nek kaya ngene iki? Aku malah tok arah-arahke. Apa kowe maca gegelmet ngono wae? Malah blasuk kowe ning wit randualas gedhe kaya ngene. Kula menika namung badhe mendhet pusaka. Wong perang niku kedah wonten piandele nggih menika wujudipun pusaka. Yo Kanjeng Jupuk. Mbok nyuwun tulung sampeyan sing jupo. Aku meneh sing kon penekan. Inggih. Napa mboten mesake kula niki piyai putri. Asbo. Waduh. Amit sewu putra ratu kok senanangan ndasmu kuwi. Ki wau inggih niki. Lah kok kaya buntelan mayit. Menika pusaka kula aturi mbika. Yo. Tidem prabawaning ratri sasadara wis manjer kawuryan tan jiwa memanise manggap Sri Narateng dalu ora aku tak takon karo kowe inggih Kadiparan Raden iki panah isine udu pusaka iki isine udu pusaka baen-baen lho. Lajeng pusaka menapa nek mboten pusaka baen bae. Menapa namung pusaka baen. Ora edan kowe. Iki tak sawang kira isine Brahma Wanastra Trasana Bugadarta Trasana Pasup iki rak kagungane putuku Janaka to. Inggih, ora tak takon iki leh munelikung putuku Janaka apa pancen kowe suwita tenan?
Kula menika sampun matur bungsal bangsul. Bungsal bangsul iki basa apa, Marat? Sampun matur wungsal wangsul bilih kula menika muridipun Sanggar Madukara. Muridipun Sang Ki Arjuna. Pramila saderengipun Ki Janaka Moksa menika kula dipun titipi pusaka menika. Ngono inggih. Wah. Jagat Angestuwara. Raden Utara teka tawang-tawang tangis. Aku kali-kali tuku Janaka aku. Janaka. Minta kowe nek mapan eneng kene nggih. Inggih Kanjeng Hyang. Piye? Inggih Kanjeng Hyang. Lah ra tenang. Oh. Ora tenan to, Prahatmala. Inggih. Layak to layak. Irunge kok aku sing ora iso diapusi. Wah, ya apik, apik. Apik liripun ora sandadak nganggo desa sak pejagong gunung adu arep ngono kuwi aku suwen. Ngene malah kabeh dudung. Inggih, inggih Ngestaken dawuh. Ya wis. Pun yang iso sidhem kok nggih pun yang iso. Nggunakake perkara iki mung kanggo pun yang dhewe. Inggih. Ya wis, yen mangkon ayo. Didadake mungsuhe, monggo kula dherekaken yang Mara sang bagus semunira kang kamanungsan nuwun mangke menika mboten mangling kados pepunden-punden Ngastina. Iya. Nggonku nglepasake jemparing iki dadi pratandha yen ta wis rampung sing dadi kewajibane para Pandhawa. Karnalingane Sidik purnaning jajanira molat lepasing risang Resta Jumena. Walah menungso ora tatanan. Bapa Durna, kula wonten dawuh anak Prabu. Menika kula mboten mangling kalian wujuding jemaring menika. Oh, mangga kondur kemawon. Monggo Bapak. Kula ki dikirimi niki anak Prabu Karna. Nggih. Ora pangling jemaringe. Oh, ya, Nger.
Anak-anakku bocah 5 cacahe rahayu ya nggih. Pandita karya wangsit pindha kombang ngajap ing tawang susuk angin ngendi nggone Om astu ngara sidam ora pangling cetha iki agemane putuku panengah ya Pandhawa gandeng wusah sinampurna wis rampung kewajibanmu nggonmu dadi buangan suwene 12 taun sartane sesingon suwene setahun pun yang mung bisa ndedonga muga-muga rahayu ning sambi kula lakune putu-putuku para Pandhawa ayo amuk Suramarata Jayamarata menungso rasatanan kening Praban untung ora kening liyane Ngasya Walawil Janaka ora pangling Pandhawa titenono marat menungso ratatanan sing tajak kerja sama iki apa ya bahasane sing tajak kerja padha malah padha walah kok dadi mundur kabeh tanpa ana tilase babar blas Durkandana aku arep males ngudi tuwa lara wirang marat Laruta sangking kudu sang guru kula wah tuwekan parat tuwekan kok kan pola kowe arep maju marang musuhku ngono apa piye ayo Prabu Susarwan yen to pancen kowe arep ndadake kridane nata ing Wirata tak ajangi jembara padangane wani petengane apa meneh ya mutawe parat Bonange.
Balawa. Para Pandhawa nyogu mulung mangung siring prasata Kurawa kanggo kakanggu peplayon basan aku nyolot kaget Balawa tulungana ratu Gustimu tulungana ratu Gustimu Sinuwun Prabu Matswapati kapikuting mungsuh Balawa. Kakangku. Piye? Ora sudi aku kon nulungi Prabu Durgandana. Lho, lire apa Dimas? Dasare apa? Teka Siadi duweni sloga ingkang kaya mangkono. Wah, dasare aku ora duweni wewenang tumrap Praja Negara Wirata. Dasare kae perkarane wong Wirata dudu perkarane wong Pejagalan. Nanging saora-orane Dimas Bilawa kuwi mapan ning Praja Negara Wirata mangan wulu wektu Negara Wirata. Turune Siadi lan pun kakang iki ngiyup kamukten ana ngersane Sinuwun Prabu Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati. Kudune Siadi ngetokke dharma bektine sartane atur panuwune ana ngersaning Sang Prabu Matswapati. Kanggo kakangku. Piye? Wah, wis dadi antepe Balawa aku ora sudi ngewangi wong kono-kono. Lho, sapa sing mbok westani wong kono-kono? Ratu Wirata. Lho, kae ratu Gustimu kae sesembahanmu sing maring boga marang kowe. Sing ngomong sapa? Negara Wirata nek ora aku sing jagal kebo ya ora rampung. Terus ngundhat ya ben. Wah, tanpa aku terus-terusno. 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 Pancen tenan. Wah, nek ora aku sing jagal kebo sapi. Negara Wirata ora ana sing mangan iwak, ora ana sing mangan daging. Paling wong dilamun sithik. Terus-terusno Balawa ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa nek kowe ora arep nulungi karo Sinuwun Prabu Matswapati ya ora apa-apa. Aku tak maju dhewe. Aja. Ngopo mbok penging? Wah, kowe iki wong letoy. Kowe iki wong lanang midak benteng ora kapuk. Kewalik. Ya. Ora usah maju malah kowe mengko mung dadi bathang. Bathang. Ya wis. Nek pun Kakang ora entuk maju Siadi wae sing maju. Gak. Lho kena apa wegah? Wis omong bola-bali ngeyel kandhani. Cerewet. Mbok nek ngantuk kuwi turu. Turu undul ora. Lah kuwi omongane dleweran. Kanggo piye? Piye Balawa? Iya. Rumah saku bocah kok nek ora. Wah, yo, aku manut.
tambah to. Wis ora ana sing nulungi ora dapurmu meneh marat. Ayo. Prabu Susarmo sisandene aku Patenana. Ora ana gunane aku urip ning malam padang. Yen to ora nyanding adikku sak telune rupa kenca-kencaka rupa wadene Rajamala. Kowe kok ngundhak menungsa sing wis modar, Ayo, aku mung jaluk tanggung jawabmu. Nggonmu ngenang-enang kelawan Nalindra Trigarta nalikane ditampik katresnanku karo anakmu sing jenenge Utari. Wedoan geleman kaya ngono. Ngraro sing bagus nyanyi. Ngraro sing kaya aku raine pas-pasan kaya ngene. Men didoni parap. Elek diapusi ganteng dimihi kae anakmu kae. Ayo. Prabu Susarmo sisandene Patenana aku ora bakal kemana pateni wae. Bangsat. Wong gagah gedhe dhuwur Jagalabira. Wah, mula sora karo ratu Gustiku mati kowe. Wah! Wah! Ayo! Ayo! Wah! Ayo! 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 Ora pangling karo kowe aku, ora pangling. Seka bedhanmu wis ketok. Kowe Raden Werkudara. Non! Pripun Ndara? Kedap. Pripun? Wah. Koleksi. Wah. Sampeyan iki kaya saru-saru dolar kuning. Kaya isa-isane dipotol kuwi lho. Wah. Kaya isa-isane mboten kok jenengan kaya ndek inspirasi motol pas bagiane iku niku arepe pripun? Ora tak potol kuwi ora ndang mudar. Wah, nggih. Nggih. Wah, jan wis. Wah, jan. Ngene kok ora ngono kae. Kowe lak isih urip. Napa jenengan iki? Golek mbako. Buang. Nggih.
marwa sing sang katri gumulung mangrompak ing wadya ing utara wonten dawuh ora engko sikik sapa sing nulungi karo aku mau mungkin dadosna kamuningan menika pun para Pandhawa ingkang sesingla wonten Praja Negari Wirata Kanjeng Rama wela putuku Pandhawa Katen mrayetna semuri reseka bali sore ratitoke mencen kowe tak boikot kok mer tega gara-gara ora dijak lah ora kok ora ngejak ki ora saurunge kowe engko muring-muring to terus tak wisi le gara-gara bocah-bocah kok dene mborosi anggaran ora-orane engko numpak bis AC kae ora gagas aku karo numpak Elizabeth arep numpak bis AC ya sakarep arep numpak Bandosa ya sakarepmu iblis waduh putu-putuku para Pandhawa iki ora pangling sing lungguh ngarep dhewe iki Salindri iki Drupadi inggih Kanjeng Eyang terus burine kuwi sapa kuwi kula pun kanggo Kanjeng Eyang inggih pun Puntadewa lah sing gedhe dhuwur kae Srigati sapa kuwi niku nggene mengke dalu ampun didalke sakniki to kae Balawa kae mau yo Marswapati kakekku Werkudara lah kae sing dandan wedok kae Janaka kula wonten pangindika paduka Kanjeng Eyang wah nek kuwi banci jalan kapas nggih lho nek kula Sedewa ndi nika nembe doano gatheng kalih wedok nika madhut jetungan nika ingkang baken sedaya pun sami kempal manunggal wonten mriki dados setunggal. Kanan kok ramene kaya ngene. Rasul ngungkuli bodho. Nuwun. Iya, Kakang Semar. Nggih. Ngaturke panuwun tanpa upama Kakang Semar wis gawe jalaran lan sarana isa kepanggih marang putu-putuku para Pandhawa. Sedaya niku pun mesti ning kodrat. Ampun napa-napa kula, ampun napa-napa aku. Iya. Malah kula ngaturaken panuwun niki
kula tak ngriyini kali anak-anak kula. Bocah-bocah bajang-bajang niku. Lho, arep ngopo? Ajeng tata gamelan. Ya nek mboten cekat-ceket mengke selak radione diuripke. Iya to, Bagong. Bocah. Matur nuwun sinuwun Prabu Durgandana, Kakang Semar padha-padhake. Wusana panutupe ngatur mugi-mugi sapenger kula sak rombongan. Warga ing lalatan Wanasari nggih Wirata mriki tansah mangke ayom-ayem tata titi nyang tentrem gemah ripah loh jinawi karta tata turta raharja sembada ingkang jinangka rahayu kang kaestu basuki kang kaesti sedaya memala saged sirna entek ketamplek kendang ketimplung kentir kecemplung kedung kali bengawan ora sah wis esuk wae nek wis lanyang kok. Iya to, Lek. Panutupe ngatur mugi-mugi slameta sing nanggap, slameta sing ditanggap, slameta sing nonton tanggapan. Slameta sak kabeh-kabehane ngapunten wau sonten muni elek barang wong nika wayang jane wayang nika. Ngoten nika penjiwaan. Ora apa-apa, Mir. Sesuk toke kabeh saben binatang. Ha iya. Radione engko sik radione. Pungkasane matur sembah nuwun. Kula Semar mewakili jajaran direksi yang bertugas nyuwun pamit. Pajak telat. Jeep Rubicon matur nuwun. Kaya apa Semar iki? Bagong golekane aja lali tole. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Salam budaya. Lestari budayaku. Monggo kanca-kanca.